Wes. Wes ta. Aku nek ke Blowang Wedok ora aman, ora bali kok ya. Eh, tapi iki mau kan ngono ae tapi dijunjung ning kono ning kono. Ning jaba kono ya. Penget dewe. Penget ki apa to, Mas? Penget apik banget. Lah aku nek kowe pekli lho malan kok ya. Apa? Apik sekali. Oh iya. Dekek ngaruh nggo patung selamat datang. Sugeng rawuh. Iso pasane jajan. Kaya ning kae lho ning ngarep teleng ria Pacitan. Endi? Wis ora enak ya? Oh, enak. Kayak bapak aku ya Semar sing ning kono. Monggo, monggo. Iya, Mas. Petruk iki lho pas gede dhuwur. Monggo, monggo. Aja kaya ngono kok kedengaran wae padane neh. Nggih. Ora sanakan. Iya, terima kasih. Iki bisane wis padha kondur bisa. Jen iki besan piye to? Lah termasuk besan mong ngene iki ya. Lah besan. Liyo gembrutu ngene iki jenenge besan. Nek gembrutu ora siji loro. Ora ngono wae. Kondur di pareng yene. Iki kayak hitanan kok anggo besan iki lho. Ijo. Ijo. Kopi ya to, Kang? Wis sing ijo. Aku to. Aku yo tak sing ijo tapi sing buri iki. Eh, ngawut. Dek senengane sing wis tuwek anu ngene dadi ibarate wah kuwi saya tuwek saya enak. Aja kaya ngono, sok ben iki aku yo ngono kuwi lho, Mas. Ya nek ngantek ngono kuwi kowe. Lah nek ora ngantek ngono kuwi jajale. Nah, jan iki tamune ya mlebu metu kaya proyekan yang CLS ya Kang Bareng. Mlebu metu. Proyek kaya. Heeh, iki yo juragane Mas Aji barang ya rawuh iki. Sanse to Kang Glonggong luar biasa. Di Bandung pun. Pak kok Pak Koi ya teko Pak Koi. Aku dok apa rasa iki jan ora? Wis ora. Lah nggih. Iki piye, Mas? Ala miye-miye ne. Iki piye, Mas? Habib. Eh, aku kayak bindeng tenan. Aku ya bindeng kok. Ngelokne aku kok nemu emplok lho. Aku ya bindeng kok. Aja takut piye-piye yo. Ame-ame coba bayi. Ya ki gongko karo Mbak Febi wis ketemu. Lah kok iya. Iki padha ae ning. Oke meteng apa piye kok diambil-ambil jabang bayi. Kuwi tahayul kuwi. Ora samar nurun. Lah kok iso? Ha ora gaene ora karo aku kok. Lah pengen apa piye? Mboten. Ora. Aku bingung kan entar gaene karo dhek niki. Aku oleh kok golek ning ndi ngono. Ora ngono kaya dita kaya teh celup. Teh celup. Hei, kok ini kok teh celup kacek Kang? Hei, ora lho. Kamu nih, teh celup ini suwe-suwe ya mbak. Cemplung, cemplung, cemplung. Roto. Tadi ini ya ireng. Mangga ya. Alah aku harus lingguh kan. Aja kaya ngono ke dit. Ora becik. Kok lingguh piye tadi? Nek, aku nih gareng udah piye jajan. Kok teh celup cita teman-teman. Tambah ireng cita. Aku harus nyanyi, karo penyanyi harus nyanyi. Kue orang nyanyi. Aku nyanyi, saiki wis nyanyi dhewe. Aku gah karo kowe. Aku gah karo kowe dit, kegeden ra penak. Gila ni ya. Lagune gudu-gudu pacul ya. Ya lho, lagune sing apik kok ya. Ditano nang ateng guli aku ditasi sok sore. Biasanya wong ngomong gilani aku. D minor, Mas. Iya, D D minor. Mulai iki. Iya. Daria indu tebu. Hati ikhlasku. Aja kuwi di minar ya. Kiranya kita sebagai warga negara yang baik mana kita bersama-sama memberikan doa sebagai terakhir kita. Banyuwanginan, Banyuwanginan. Monggo bablase stasiun Tugu sing bawa sing nyanyi awakmu ngono ya. Ya ngono. Nggih, yen adil. Bawane Banyuwangi. Ya dhuwur-dhuwur sing ana iki aku. Mambiat mayo bone kok dhuwur kok kene akene kulon gunung wetan segoro lor lan kidul
prasangka. Kang kau lewiat, lewiat belambangan, barang beri kemang tanah India ku meliaring Taman Sari Nuswantoro gundul gundul pacul gembelengan nyungki nyungki watul tul gembelengan. Dek sing marai. Langgame stasiun tunggu ya, Bos. Iya, monggo katur, Sa. Heeh. Iki ngaturaken. Ndut apa gam iki? Heh? Ndut apa gam iki? Matung mburi ya, ya. Iya, marek wong mburi wae masuk. Stel pala apa ya masuk. Iya, masuk pokoke nggih. Sini kene perkatang dikta nyawiji kalian DNA dalasan kanca dhewe ngaturaken. Pilih jeneng kan mode. Mardu, mardikaning panggal. Bareng nyungu sakit tonggo. Aku
Wis ngono. Ngetes ku tukang kendang kok ya. Oh iya iya iya. Tukang tipung. Iya iya tukang tipung. Kesenyatan si awas. Kena cukur. Dadi ale tipungan tenanan aja cukur ale tukang tikung kowe. Iya. Tikung. Tikung apa pernah ditikung kowe kaya. Aku to. Nikung awakmu. Ora ya ora aku kene aku ora Kang Mingkur ya tikung aku. Iya iya. Ya iya apa gemong? Iya. Alhamdulillah awake dhewe sore tekan pro kadang-kadang seniman. Nggih. Ini Waranggonowati Mbak Yu Ati leres Mustika Tuban pagi kapure Dono Swante Jinawil saking Pepunden panjenengan Bapak Slamet niku wau Pak Migo sepatus berkahi kula sak kanca nggih saking Jakarta. Saking Jakarta kan. Waduh bahasanya Indonesia ke sini. Jakarta. Kamu katanya di Jakarta. Iya, kemarin juga di Jakarta tapi cuma sedela. Sedela. Iya. Katanya di sana jualan teh gendul. Oh, di sana tuh kalau teh gendul sudah saya pensiunin. Oh iya. Di sana tuh membenakan galengan saya. Oh iya. Kita kan itu kan kalau yang ada di sana sendiri. Terlunta-lunta. Mbak Ati. Lagi linggu, lagi mimi, ya. Berkahipun Pak Bapak Migo monggo sepados dono swanten nyawi jiku lo sak kadang, yuk Mas berkahi disemprot ya, disemprot yuk. Asik. Pak Migo monggo ngapuri dono swanten nyawi jiku lo sak kadang. Pak Slamet, Pak Migo. Monggo Pak Migo, Pak Slamet niki nyawi jiku lo sak kadang. Saking Jakarta. Iki Pak Slamet. Pak Slamet mabon monggo. Pak Slamet. Iya, kok dalem. Oh ngoten. Oh ngoten. Pak Slamet. Piye iki, Kang? Hah? Pak Migo wonten wingking. Oh wonten wingking. Isa-isah. Boten. Gantel wonten dalem nggih. Pramila menika requestipun saking ngambang tamu ngeresakken caping gunil jangkep bawane sak jenglenge sak semapute sak kuwi sak mulia awake dhewe. Oh iya iya iya. Pamundhotanipun kersanipun sinten ingkang Mbak Yayen. Oh Mbak Yayen, monggo Mbak Yayen mriki. Eh. Jan niki nuhone ingkang dados panyuwunan saking para kadang tata praja caping gunung iki engko iki ngasar ora dhe iki yo ngasar to ya jane yo kurang prayogi kang awake dhewe nek ora ngurmati ngeten sakderengipun caping gunung ngeten sakderengipun caping gunung mangke caping gunung ini bakdo ngasar pedal sawangke Mbak Atik rumiyin nggih berkahi kula sakjane Mbak Atik dhisik iki berkahi ning Mbak Atik sak lagu yo sakderengipun yo monggo mriki Mas Mbak Atik mriki aku gampang kodrat kami aku apa biayanya iki ngono nganggo klambi kuning nek dicondro nganggo kudu tansah eling marang Gusti Kang Maha Peparing yen iso gendang melenting melenting ora ngono cacites iki Mbak Ati alhamdulillah awake dhewe yo ben yo Assalamualaikum. Assalamualaikum. Weton pondok kok Mas. Iya iya pondok bersalin. Ndak bersalin ya. Pondok bersalin. Wong lagi ben pindho lho Mas Salin. Beda karo DE. Loh aku ya pondok. Pondok bambu kuning ini cedak Mbak Pangan. Bapakan ngulon ya. Iya. Iya. Alhamdulillah Mbak iki dheweke sore semangkai bagi wonten dalemipun anu sapa? Pak Sinten? Pak Didi Ceguk. Wah, niki enten apa to, Mas? Niki Pak Didi Ceguk niki lagi anu pesta. Pesta apa? Tak karo kamu Din ora percaya pesta niki. Pesta apa, Din? Pesta kehilangan. Pesta apa? Wis, kok kehilangan pesta niki lho. Kehilangan manuk pucuk. Kehilangan segel manuk. Ini sapa? Gone Mas Gagah.
Iya. Mas Manuk Gagah. Oh. Yoga dipun Mas Teguh. Mas Teguh. Nggih. Ari kolari kawuri Mbak Yu ditetakake iki dina disubya-subya ngono. Ngaturake jeng rawuh kagem panjenenganipun Bapak Yadi. Nggih, alhamdulillah. Nek garenge. Apa sisan kene wae yo, Mas? Yo wayahe sisan kene jane. Lah aku sapa sing bayar kowe kok wayahe wayahe wae. Iki ngaturke Mbak, iki ya wis meh asar ngaturake jeng rawuh Mas Yadi Bayan. Nggih. Mangke sarang-sarang kula sak kanca ngregengaken suasana. Manut. Ngantek keceplosan aku sampean kan. Mbah men karo dhek rahasia ora iso nyimpen rahasia. Kowe kuwi lho tek mesti to. Lah mbah aku nek tokne ngono kuwi mbok disimpen. Lah kuwi karo kowe ki ora iso ora jujur ning mbah. Ya jare sih rahasia sithik. Akar ku tak jare rahasia ning anak Ihon ngene ora iso rahasia ngene kene. Kae biange to. Oh iya, Ihon iso kaya son ya. Sepas ya. Kae ndase malih ya. Iya. Ya kuwi to jenenge LD. Lontong ndase tok. Mana lede-lede kerusuhan masa aneh tipu tanya diatur ke apa Mbak Yu? Mas manut aku kan kan ya, pala dana niki Mbak Yu kusici ki. Ya wis manut karo ngono. Iya iya. Wis. Uten yo alen mesakne ning mburi. Alen mesak. Ben tungguke kene lho. Alen mesakne to yo yen ngene iki aku lungo ning burine penyanyi. Piye? Kalau mangan mangan snack kok ora reti. Oh iya iya. Maga